Tol, wes rampung. Hah? Wes madang dikit wae ya. Ya. Gendang. Bang, ndang mak dikit. Piringnya di. Tak coba es. Iya loh, Ndang. Ki. Aku udah asli ini lah. Sambalnya kamu semuain. Kene bae. Lamboke Bang Mondi. Lah ning endi lambokan wis rene? Engko salah njupuk lawuh meneh. Lambokan wis rene kok. Golek endi sik? Ayo golek dhisik cepetan. Ya Allah. Ndang. Salah kayak dhek Kan tenan salah. Oh. Woi, Cok apa sih? iki ki engko kok bengi lho, suroan kok iso dijimok to? Ya pengen loh. Pengen gundulmu. Kayak kan lo makan tapi kae sing enak. Iki enak lho iki. Yo kalau lawe belah kono kalau yo iwak. Gini kiro lawu iki. Ngono Mbak. Yo yo to. Nah, harus sambel ora? Mohon. Wes iki banyak. Wes. Apa sih? Males banget kan iki. Males aku kejengkol kan mbak kuwi ta. Ya karo sambel ra gelem ya wes. Oh iki kan iwak. iki kan go bapak-bapak mengko lho. Gede. Wong bersyukur. Ayo Sinan. Ya Allah tol kuwi tega tenan aku remangan wak asin mbak jengkol ngene iki tok. Ya kayak sambel ra gelem.